Suyadi omahe cedhak Tegalan Jembar. Yen dong ora ditanduri, banjur diresiki dening bocah-bocah lan dienggo dolanan bal-balan, gobak sodor, kasti lan sak panunggalane. Mulih sekolah ora metung wayah. Suyadi sak kanca terus dolanan nganti surup. Kenthong maghrib lagi leren. Wong tuane ora kurang-kurang anggone ngandani ning babar pisan ora digubris. Sakwijining sore watara jam 4:30. Suyadi ngajak bocah-bocah dolanan bal-balan karepe latihan. Merga arep mungsuhan utawa pertandingan karo bocah Kulon Kali sing pancen kuat lan apik main bal-balan. Kaya patrape pemain profesional kae. Suyadi ngarahake kanca kancane carane main lan ngalahake mungsuhe. Sesuke lakon pertandingan tenan karo bocah Kulon Kali. Setengah mainan menang 1, nanging sak banjure bocah Kulon Kali ngetokake pemain sing rada gede-gede. Mula cah wetan Kali diajar 7-1. Suyadi anyel setengah klenger lan wis dadi perjanjian. Sesuk emben genting luruk main ana lapangane bocah Kulon Kali. Suyadi nglumpukake kanca kancane sakwise pertandingan. Piye to cah iki? Nganti klebon 7, panggersae Suyadi. Pancen ora tanding kok Kang Yadi. Upama kowe babak 1 mau, awake dhewe mesti menang. Lah Kulon Kali sing maju babak pindho bocah gede-gede. Ya mesti wae kene kalah. Paidi mangsuli. Hooh Kang, iya. Pancen elekan Kulon Kali kuwi. Kabeh banjur saur manuk padha celuluk. Wis meneng, kalah yo kalah. Awake dhewe main ning kandange dhewe wae kalah. Apa meneh sesuk mben kuwi maine ning Kulon Kali. Apa ora malah diajar entek-entekan? Piye? Dinyangi apa ora sesuk mben kuwi? Satria kok Kang, pendekar kok Kang, jago kok Kang. Dinyangi. Kabeh saur manuk sajak padha semangat. Suyadi mongko atine bareng bocah-bocah ora kendhu semangate. Kabeh banjur bubar. Sebab kenthong maghrib wis ngumandang. Suyadi isih kari ijen. Delok-delok ana Tegalan kono. Kang Yadi, keprungu swara undang-undang jenenge. Suyadi celingukan. Weruh-weruh ana bocah sakbaraan sing pakulitane ireng. Wulune setengah diwud-diwud. Umur-umurane udakara padha karo dheweke. Kaget aku. Sapa kowe he? Pitakone Suyadi marang bocah mau. Aku Paimin, cah lor kono. Wangsulane cekak kanthi swara gandem. Paimin, lor ngendi to? Aku kenal kabeh karo cah loloran kono. Alah, kuwi ora penting. Kowe mau kalah bal-balan mungsuh cah Kulon Kali to? Ah, sini. Aku kuwi yo pimpinan bal-balan kaya kowe kuwi lho Kang. Gombal. Ora percaya to? Yo, tak jak ndelok bocah-bocahku bal-balan. Pangajake Paimin. Wegah, wis wengi. Wong sik awan ngene kok. Sedhela wae Kang. Eloke langite katon padang. Wusana kaya ana daya magnet. Suyadi manut diajak Paimin menyang papan dununge, arah mengalor. Gumbune Suyadi dalan sing diliwati kuwi aneh banget. Prasasat durung nate ngambah. Sak dalan-dalan Suyadi karo Paimin ora guneman apa-apa. Kok adoh temen toh? Ngendi lho iki papane? Suyadi mecah sepi. Alah, wis cedhak kono kuwi lho Kang. Wangsulane Paimin saja ora nggatekake Suyadi kang bingungi.
Kaya ngapa gumune Suyadi. Bareng weruh ana lapangan jembar bawira tur rata. Sukete ijo royo-royo kaya ana stadion gedhe. Akeh bocah cilik-cilik tur racake bocah gundul-gundul. Nanging playune kesit-kesit. Anggone dolanan bal sajak luwes. Paimin nyebul sempritan. Kaya dikomando, bocah cilik cebol-cebol kuwi padha nglumpuk mara menyang papan panggonane Paimin lan Suyadi. Kang, sampeyan iso ngebon bocahku iki. Yen kepengin pertandinganmu mungsuh cah kulon kali sesuk mben kuwi menang. Wis, milio sembarang. Paimin tawa-tawa. Loh, mengko yang diprotes kepiye? Cah kulon kali kuwi apal karo cah etan kali. Rak yo malah aku luwih isin to yen nganti ngebon saka liya daerah. Wis to, tak tanggunge. Ora-ora cah kulon kali mengko yen protes. Nggih. Sing penting yo sampeyan muni ngono wae. Wis beres. Sesuk mben bocahku tak usungke nyang lapangan kulon kali. Oh ya wis, sing penting ra ono masalah. Wangsulane Suyadi mungkasi. Nek ngono ndang mulya, kae mbokmu wis goleki. Wis ndang mencoloto kalian cilik kuwi. Terus bablas muduna galengan kuwi. Perintahe Paimin. Suyadi manut nyolot kalen bablas anjlok galengan. Jeluk swasana peteng dadakan. Pancen sejatine wis kliwat maghrib. Suyadi gumun kepati-pati. Bareng noleh memburi. Wujude lapangan lan bocah-bocah mau wis ora ana kono. Anane mung sawah sing pancen wis diapali banget. Sakala githoke mengkorok. Suyadi terus gendring mulih. Durung sawetara anggone mlaku. Ngerti-ngerti wis tekan buritan omahe. Mongko yen manut petungan akal. Kudune dheweke durung tekan ngomah. Saka pesawan mau butuh wektu mlaku kurang luwih 1/4 jam yen kahanane padang. Mongko iki kahanane peteng. Suyadi ora gagas babar pisan lelakon sing mentas dialami. Kaya padatan saben sore bocah-bocah wetan kali padha latihan bal-balan. Apa meneh sesuke arep tanding meneh kanggo mbales cah kulon kali. Mula oleh latihan tenanan. Piye Kang? Sesuk sore sida mungsuh cah kulon kali. Wandi sing ndapuk kiper takon. Lah ya sida, aja samar. Sesuk kaptene aku dhewe. Diajar wae cah kulon kali. Ben ora sombong. Suyadi menehi semangat. Senajan atine ya mung sak menir ngadepi cah kulon kali kang mula luwih pinter. Usana latihan rampung, bocah-bocah banjur padha mulih. Sebab arep toto-toto budal ngaji menyang masjide Pak Kaji Dulah. Kang, piye? Paimin weruh-weruh wis nyablek pundake Suyadi. Loh, kowe meneh? Aku kok ora ngerti nek kowe nang kene to, Men? Ya ora mah itu. Lah wong sampean nggatekake bocah-bocah terus. Dadi ya ora open karo aku. Aku ngajak bocah-bocahku. Bocah-bocahmu wingi kae? Lah aku kok ora ngerti. Wis mulih. Nonton yo saka kadohan. Mundak ngetok-ngetok itu Kang. Sida ngebon bocahku apa piye? Sik to. Ditonton dhisik, mengko gampang Men. Aja gampang-gampang ngono lho Kang. Yen iya ya iya. Wis to. Aku ikhlas kok bantu sampean. Bocah-bocahku ya rumangsa marem lan lega atine bantu sampean. Tenan, ora pamrih lan ora njaluk opah kok Kang. Paimin batek. Ya wis, pokoke ra ono masalah. Cah kulon kali aja nganti ono sing protes. Wis to, kuwi tanggung jawabku Kang. Sing penting sampean setuju.
Suyati karo Paimin terus salaman. Tondo setuju lan sepakat. Kreket, Suyati kaget. Ing atase Paimin bocahe ora ndayani. Tangane kok rasa nganti drijine Suyati kaya dicethot. Suyati mengo sedelo wae. Paimin wis ilang. Prinding. Gitoke Suyati mengkorok. Dheweke wiwit sujana, nanging kabeh mau dikipatake lan isih dadi wewadine dhewe. Nanging upama Paimin bangsane lelembut, kok ngetok wayahawan tur sikile yo ngambah lemah. Tenan, sesuke dina kang ditemtokake wis teka. Suyati dalah bocah-bocah wetan kali, wis siap arep budal ngluruk. Endi Wandi kiper? Kok urung ketok irunge? Terus Jijago kok ya urung jebus kuwi piye to? Selak wengi kok mengko dikira awake dhewe cah wetan kali jirih wedi getih. Panggersae Suyati. Ditinggal ae. Selak wengi kok. Dluluke Panji. Ditinggal gundulmu kuwi. Kiper sing pinter wong Wandi kok. Sopo arep ngenteni? Jijago kuwi siji-sijine penyerang sing hebat. Aku ijen dadi penyerang ya kuwalahan toh. Pamunggele Suyati sajak was-was. Ringkese rembug, Wandi kiper lan Jijago diparani menyang omahe. Kaya ngopo gelane Suyati sak kanca. Jebul Wandi kiper tangane dientup tawon nganti abuh gedhe. Dheweke pamit ora bisa melu bal-balan. Bablas menyang omahe Jijago. Penyerange cah wetan kali. Apa kang kedadean? Jebul Jijago mentas wae dientup kala jengking nganti sikile abuh. Dheweke ngadang-adang ana peturan jare. Panase ora umum. Sidane Wandi kiper lan Jijago ditinggal. Suyati sak kanca bablas menyang lapangan Kulon Kali. Lapangan Kulon Kali wis kebak penonton. Bocah-bocah Kulon Kali wis padha siaga tanding. Suyati sak kanca teka dipapak surak-surake penonton. Lanang wedok gedhe cilik tumplek-blek. Dasare Kulon Kali kuwi wargane demen karo sing jenenge bal-balan. Kabeh padha siap-siap lan toto-toto. Banjur padha pemanasan ana lapangan. Kaya ngopo kagete Suyati bareng weruh Wandi kiper lan Jijago teka kono. Loh, kowe kok wis padha mari? Pitakone Suyati marang Wandi lan Ji. Wes Kang, aku siap dadi kiper. Wangsulane Wandi kiper. Aku yo siap Kang. Ayo, cah Kulon Kali diajak entek-entekan. Jijago sajak semangat. Cah Kulon Kali pemainnya 11. Dene cah wetan kali mung 9. Wasite banjur nyedaki Suyati. Di, Suyati, bocahmu kok mung 9? Endi kipere barang? Suwito kang didapuk wasit takon marang Suyati. Piye to Kang sampean kuwi? Genah wis jangkep 11 ngono lho. Lah kae Wandi kipere. Endi lho, pemainmu kuwi mung 9 ngene lho. Coba hitungan. Hitungan dhewe. Wasit kok kenyeh. Dihitung nganti bola bali tetep 9. Suwito wasit nanteng Suyati. Wes, kowe wani tanding kanthi pemain cacah 9. Kulon Kali tetep cah 11. Sidane pertandingan diwiwiti. Wasit Suwito mimpin tetandingan. Rame banget. Surak penonton ambata rubuh. Bola bali gawange cah Kulon Kali kebobolan. Setengah main wis kelebon 7. Setengah main kapindo. Cah Kulon Kali ngetokake kabeh jago-jagone sing gerang-gerang. Nanging meksa kalah. Awit babak kapindo cah Kulon Kali kelebon 10 gol. Dene cah Kulon Kali babar pisan ora bisa nembus gawange cah wetan kali. Dadi skor 17 kanggo wetan kali. Kulon Kali 0 babar pisan tanpa ngegolke. Wirang, Isin, Gelo lan Cuwo tinampa dening cah-cah Kulon Kali. Surak mbungai cah wetan kali.
mulih nggawa kemenangan. Gol cacah 17 mau sing ngegolke kabeh Jijago. Suyati sak kanca goleki Jijago lan wanti kiper, nanging wis ora ana. Pangirane bocah-bocah. Paling-paling ya mulih dhisik, nanging anae ora ana sing nguruh mulih Wandi lan Jijago. Kabeh mau ora digagas dening bocah-bocah. Sebab padha katrem anggone seneng oleh kemenangan mutlak mau. Suyati sing isih penasaran banjur age-age menyang omahe Wandi kiper lan Jijago. Kaya ngopo kagete bareng weruh Wandi kiper lan Jijago isih lara kaya sakawit. Aja kok melu bal-balan, ngrasakake larane wae ora karu-karuan. Suyati mung meneng sajak ngendhem rasa misteri. Gegancangan pamit tanpa cerita rena-rena. Bengine Suyati ngimpi ketemu karo Paimin. Sakjroning impen Paimin cerita rena-rena. Kandhane, sing gedhe pangapuramu Kang Suyati, larane Wandi kiper lan Jijago kae. Aku sing gawe, nanging wis tak warasake. Wandi lan Jijago sing ana lapangan kae bocah-bocahku. Bisa ku bantu ya mung ngono kuwi. Minangka walesku marang simbahmu. Biyen ana wong sugih arep bangun pabrik ana wilayahku. Mbahmu sing menggak lan ngalang-alangi. Kang, aku sak kanca kepotangan budi karo simbahmu. Gregah. Suyati delok-delok gagas lelakone. Bener. Esuke Wandi kiper lan Jijago mara menyang omahe Suyati. Cerita larane mari dadakan. Sebab ditambani Paimin jarene kancane Suyati. Suyati mung mesem mantuk-mantuk ngemu teges kang angel dilairake.